nyonaring Banyumas, wih ana cewek cantik batok takoni, "Mas, aku tuh kena mi pitik kowe sing mandan nemen kae." Iya, ayam tuh bocah stres udah kan. Ujar kan anu ki pengunjunge pade anu lagi besuk apa deh, anu Mas tuh kok nami pitik. Oh, gemblung ya sih. Anakku nang kedokteran, ahli saraf, ahli jiwa, ahli kanker, muga-muga bojong apa niki ujung kilen mungkin ana dokter kang bajing kulon besok ana sing dokter ahli kanker sedunia, pokoknya kanker apa bae bisa sembuh mengeneh kabeh. Kang londok kang di kiyene mule bocan nom sing aduh tukang hadro kadang-kadang apa pas hadroan sekalane bego lift. Ya pecah, mau zaman sih uangnya nyekel HP mesti rusak. Korban TikTok sih lagi digolek kita, golek pengajian kita nang tengah Abril Brazil Beach sih. Brazil Beach siapa? Pantai Brazil di sini bang Huda, nini Huda. Ya, yolo. Bulan us bahaya banget kemudian ini orang hati-hati pak putranya jangan kan pada ngaji, nek orang ngaji bahaya, tipuan. Niku. Udah ngerti. Siki maning kadang-kadang pacaran bisa nganggo HP sih. Nek ora di ngerti iki neraka ke surga meneh. Pak Kyai monggo lanak kula dididik ya sudah insinyur profesor dingsit ngaji mbok nganti apa? Orang ngerti neraka sih, orang ngerti siksaan sing berat. Pas dilap pacaran nganggo video call sih. Denyong kepen urun nenen, kan? Mereka ya giasinan. Anaknya wadon lagi ndak kadung orang ngerti ilmu agama, orang ngerti ya langsung share bae jebret dan anak-anak kan melasing anak ngene deleng anak kiri kayu ayu pun go delengan tapi nek anu pinter anak kiri kang ngitung ilmu agama ora kesu denyo ngepen urun nenen oke okay. Ora kesuan mau kesu apa sih dana apa dipotok na tungkak lu disuruh akun tungkak raimu ya kartu lisan di sini gambar itu di zoom ya bodoh banget sih ada di zoom gambar tungkak pinter baik kayak setan war pinter kalah benang aring ilmu kanjeng Nabi laisaman aftona minuran namun kang lebih pinter ketimbang kanjeng tetap kalah ibu-ibu ngotok tidok na trike mau langit nah ke Nabi Isa ke anakku nang kedokterannya dokter apa bewong bojo kula kur suntik nang yap anu keceretan kang goreng tomat nang yap kur suntik jebret sejuta pun nang yap Jogja nanti hati-hati langit tambal kaping telu kepanggil Nabi Yusuf nali salam muka-muka santri mriki bajing kulon muka anak-anak kula kaya Nabi Yusuf ganteng ning kuat mencoba sebab milenial kena ngantur bisa dijaga bosok yang karo nikah orang lho sih kok kejam banget mbak kur kepengin kandha karo putu sik ora njaluk madang deh bubus ini ya deh kuota ya mbah ya mbah lha nek ana karep anak saleh maning kepriwe lha ngaji sejam lha pengajian siki laris ngaji terus mah pengajian apa wong ngaji wong akeh kembul karo wong akeh kaya iki sejam kuwi bisa kaya wong ibadah 40 tahun dhewekan kena nggo nambah-nambahi bekal nggih onek desangu ya tenggun ora desangu yen langsa jandel-ndelen. Wong ora desnya tau sih kanggo nang tambun yen nunggang sepur niki sing sepur mriko. Lah kana wong anu nyong ora sangu jar kunanganing bose malah sing mbok nyebut dudu bose anu biyene. Lah nyong nang kana nanging jero sepur Pak Basuki anu nasi goreng ya mboten lampun tok janan mboten napa kok rata yang bayar. Tapi nek desangu duwe ngamal besok ya coba. Pak Basuki anu nasi goreng mboten lah ampun lah saya itu dengar tetap kayak gitu karena dua sih nggak jendel-jendelnya ibu ini ada anak soleh sih kepriwe orang gelem sholat orang konek ditelepon 238 bangsanya kayak sholat orang telepon nah, orang konek melasih bat di kaki hancur lebur tulangnya aduh bojone bojo mani asar konteni rikau mbak aku ya kira kandane karo Gusti Allah kandan karo siapa sih kandang karo Mbah Putri selayan tengkok selayan terong sing ladon wis tongkok sing lanang wis nyarok iki kadita langit tambal kaping 4 kepanggil Nabi Idris ngali salam wong sing seneng deres anakku lo dosen seneng maca basa kula kan dresula urip nang bajing kulon kerepe Gusti Allah radil apa ya basa
agar nyantri kan kayak gue yang semaunya ya adil kang, nyatanya digawe jungur madep ngisor ika kaya batir ya enak madep dhuwur kan asal udan mesti kaya kloset ya. Lagi tambal kaping lima kepanggil Nabi Harun anak saya di sastra Pak Basuki monggo wong sastra kaya ketok tetika deh lagu ini kaya kaya di malam sepi aku bermimpi masing subscribe video gue mimpi yang sedih sekali kau akan pergi tinggalkan diriku aku menangis terseduh zaman nangon wedus nyong diriku tak dapat lepas dari penderitaan mimpi yang ini terjadi pret oke pidato kan apa-apa seneng bu sing ora seneng kursi jinya rutang dan pecah karo sedulur ya muka-muka ibu-ibu bahasa waruhnya terus terbuka jiwane lah karo wong tua ya karo sedulur terus pada rukun Allah lah ngurip carane suket latar celulang busut godok langit ambal kaping 6 sastra anakku bisa bicara dengan dewan jadi DPR anakku bisa kandak karo otoket deweke jadi bisnis usaha apa nangane arsitek yang kur bisa kandak karo mikdok dan yang mangan nyong jadi kaya ngeteh ngono kaya gigit dok asal dableg lah orang angel wong pidato saking gampang si angel wong babat galeng asal merem ya tugel sikile sih pidato biasa kepenak yang sering di Bapak Suki kalau tausiah di depan banyak ulama para kiai merem dedewek daripada melek kayak grogi maring wong siji memorinya mabur-mabur sih wis grogi kan kini sing demut-demut kelalen kabeh yuk wong imami perjanji lah wong fatayat semene sing bisa ngimami perjanji paling pira nek asa dicontohkan kanggo speaker lah lagune kelalen lah Arsalantullahi malahat kawakib alamadakhiri marokiban najaib gue kenapa kelalen lelulnya kan kalau apa rumah ya basi tolia deni bilang hati sama didongani bolo terus kemeringat artis langit ambal kaping 6 kepanggil ya bisa kandah kalau matematik guru matematik bisa kandah karo bahasa landa guru bahasa Inggris bisa kandah karo wong bisa kandah karo jago bi lumayan mantan main jagone wong anu luwian sumpi uga menang pindho ning pedotan rika ya ora ngerti mbah koyo ngerti bae oi asor iki ngono 300 boh langka-langka duit 200 ya ngono kaya gitu duit iki lalu kandak karo mobil, kandak karo apa baik mau ini sekolah kan tapi jangan nang Quran kabeh wis apa baik sing istimewa padahal apa tukang sound system ya takono apa nang Quran ana Kanjeng Nabi ngerti ilmu listrik ya ana lah nang surat 13 sih surat Ar-Ra'du surat bledeng nang Quran orang ana apa sih tapi barang sinang Quran kuwi pancen istimewa nek sing ora istimewa ora dilebok kena contohnya gangster, kroya nyong urung ana, paling ya tatoan mengene bebas tua ya kerokan. Orang anak kadang-kadang kayak wong wadon ditulis kayak ana sing gaul kayak kene ditulis gambar kobra atau gambar ros bunga atau gambar beras kae. Nah, lainnya ya gambar setiga biru iki. Niki. Ning urung ana sing lenceh kaya ngapa wong lenceh kaya ditulis tatone nang kene nang geger kafir nyung urung tau nemu. Nokri kakeman dadi geng sing temenan jajal. Tulis kafir iku pas grimis-grimis sambar mledek gelung. Ya bedhong nek doyok kaya bedhong wong rika mantan pinten bela diri tenagane rasa bisa mlayu golet walu nang bledek. Salto sambar bokong ora teng jagung selap. Ana
sing tak tone nang ngaring ireng-ireng mata dajal, mulai mlebu. Monggo ibune sugih, monggo sugih insinyur profesor, monggo. NU kuwi kudune santri, santri kuwi pancen kudu sugih ya pinter. Ben. Muga-muga dadi motivasi ya, Bu. Aku tayange ngomongnya nek jane anak Sinom, terus belajar mengaruh belajar bahasa Inggris sing pinter. Oh, maca tafsir nganggo bahasa Inggris ya dadi mondok nang Australia, Bu. Nek sing padha pinter. Nek nang kana sasampunipun ngoten, langit ambal kaping 6 kepanggih Nabi Musa ngalehi ahli ilmu kemiliteran. Anak saya Kostrat Pak Basuki di Solo angkatan darat. Kodam 7 Diponegoro Semarang, anakku kakak onang Surabaya, anakku Kopassus, anakku Brimob, anakku nang Mabes, monggo. Tapi bahasa Bali bisa maca Safina, bisa maca Quran, sholatnya baik deh. Alhamdulillah Pak Gede, alhamdulillah Mbah, terus jenengan nangis. Nang apa? Nangis Mbah. Lah muga-muga rezekimu berkah. Ke jenengane tua, Mak. Sepuh. Anak lanang sing nang Kostrat Bali, alhamdulillah gimana salatnya bagus, alhamdulillah Mbah, terus bae nangis, ya Allah muga-muga berkah. Kuwi jenengane sepuh. Si, atok terang namane. Nek urung kaya niku ya jenengane kur kiring. Contoh sing ora tuwa ning kur kiring. Aku dadi wong kepenak sing bolong putune nyong. Sitane watuk. Ngandel flek. Sepuh. Lah langit ambal kaping itu kepanggil Nabi Ibrahim ngalehi. Nabi Ibrahim kepengin nyuguh umat Muhammad, pemikiran tingkat tinggi lho kanjeng Nabi urung lahir, wis kepengin nyuguh umat Muhammad wong Nabi. Ceritanya apa? Setelah Isra Mi'raj tekan ditulis anas selawat Ibrahim kama soleh tangala Sayyidina Ibrahim ora Sayyidina Sulaiman sing sugi. Karena kuncine mahabbah. Monggo dadi insinyur, dadi dokter. Monggo, dokter THT. Ngukur biasa nembang pangkur tok ae. Ya lumayan digendingi tukang orgen gitu. Do re mi fa sol. Ben, langsung apa kendel para malaikat munggah tingkatan ambal kaping 8 wis kepanggih Sidratul Muntaha nang pok nang isor nang kono wis perlu swarga weruh neraka ana wong kaki-kaki barange murum. Nang apa sih Gibril niku dosane napa nang dunya wis melek ngalam santri wis perek santri uli cewok nek cewok ku nganggo tobat tapi jeluk. Murub, uli nangis glangsaran kaya wong kena ngapi sontok petek apa tak dipasang ini loro. Ana wong wadon sing payudarane kang kene pasar kroya. Kena ngapa Jibril kebablasan nganti tekan tua ora gelem tobat, ora maca surat tobat sih. Lah saya lagi nom urung apa-apa lagi lenceh urung apa-apa nyah ngemek. Nang sine kodhok ngemek kadal ngemek. Dan anak-anak kula pandhen monggo kiai monggo. Lah apa tingkatan ambal kaping sanga wis nang pucuk ing Sidratul Muntaha wis ngerti gumreteng Loh Mahfud. Gumreteng Loh Mahfud kabeh ditulis lan mustawa ngaras tingkatan ping 10 kepanggih Hadratur Rabbi napa tampi wahyu salat lima waktu sira sak umatira bisa selamat yen bisa nampani wujuding panembah 50 wektu mandap kepanggih Nabi Musa ngalehi. Cepetaken langsung dis dua kewengen. Kepanggih Nabi Musa niku dibudhangu den. Sing andika sowan ngarsane Gusti tampi dawuh punapa duh Raden Kakang Musa. Dene sowane ingsun ngarsane Gusti tampi wujuding panembah 50 wektu Kakang. Niku kepripun den? Yang gak warna-warna lah mengisen-ngisen. Umat jengan diko niku mboten kiat wong tesih. Umat jengan diko niku alit-alit wong kaki-kaki besih nyawer talak tidu. Pun kulaturi munggah malih munggah malih munggah malih munggah malih
anu seket dadi lima, berarti munggah di long lima lima, munggah kaping sanga. Lain apa apa kui sanga, wiworonowo sanga. Wayang gara-gara ya patet sanga, siji, loro, telu, papat, lima, enam, pitu, wolu sanga, sing loro nujuan nang isor kang. Dan sing loro nang kene bola-bali kecolongan. Lagi nang kono be kecolongan. Karena ketipuan sangsa. Ini kan kembok-kembok ngentek terang nalima bae sing papat ngemben rajab ngarep. Yang kan orang arif ibune wong kadang-kadang ditakoni sih ana bedane apa gedang karo mripat Pak Basuki iku. Anu bahasa sindiran kira sapa to. Nek gedang sing saya wengi sing saya dalu, bahasa mripat sing saya wengi sing saya sepet. Oh ya berarti asing bubar. Esi betah, Bu? Lima bae mon. Yeah. Sepisan kang tembung sholat subuh, sholat rong rekangat nang apa ora papat. Nang kono bisa ketemu muli jamaah mandan ana rasane. Muli ndelingu assalamualaikum warahmatullahi genah. Mone kan ngambang agurung. Nang ora jaban ya ana tambah setitik. Mone kan assalamualaikum warahmatullahi terus ndelirik HP. Sikane ana rasane. Muli Uli wiridan astagfirullahaladzim utas waruh neraka. Lah sholat subuh rong rekaat ke warnane putih. Mulane cara nang kowe laire putih baline ya kepengin sing putih. Mulane mok rewela kaya ngapa ri kaya apa batire pada ngaji mati tetep nang sandi wong Islam ya dikubur dispendem karo mori putih. Kowe donga jane mon lahirnya ke apa fitrah bali nih husnul khotimah ke cara pandangannya putih jadi gue si rewel orang saat dibuntel mori putih kayak gue dibuntel pengen kan poleng-poleng main kayak zebra ning melas dan ibu ibu kasih ngayu ke dunia temenan uling ibadah sebab apa nah kantora bali ayu maning langsa wong ayu kan sengsara nang dunia dan wong ayu kepenak nah enggak, ya men wong lagi kanane nang anu. Darane ana wong ayu kepenak kurang. Wong ayu ora kepenak apa ayu banget, ibune cantik buat men. Pacare ganteng-ganteng, jebret sing dadi bojone sing uripe kaya totok daun. Jere jodoh padune ora teyeng. Lan nanti wong elek ngene selawase. Tapi wong anu ibune wong apik, nggih. Wong nek apik kan keton dideleng kang ngomong etok dites keton. Wong apik. Ha iku e, padane nyong karo biyungku, anu biyungku lho lah apik dong nyong anake ya. Nyong ngomong, "Bu anu bu dene nyong batire kuning-kuning nyong ireng." Ha iku e. Ayo nek biyungku apik, kuli manusi ora kaya ki ora sapa sih ngomong ireng. Kowe manis. Nggih kan yo terus kaya kan. Tengere wong apik kowe. Dadar ngomong elek ora mentalak iku. Wis genanu ireng ngomong irengan langsa. Manis iki ya terus ditukna sarung botol gelem. Nek tengere wong sing ora apik keton dites, nyong ireng ya Bu, iku. Ora kur ireng tok gosong pengos. Apa ana dalile kowe Pak Bol? Analah. Mangkana yuk minu billahi wal yaumil akhir fal yakul khairon aw liyasmut. Lah. Kabeh isa. Terus apa salat subuh ki kanggo njaluk ngapura? Rorok mulane apa kanggo njaluk ngapura roh lan jasad. Nika besok gelem ora gelem dijabut nyawane wis tekan akhire jebret Allah karena terlatih sih. Rezeki dilatih. La ilaha illallah masuk mati ya Allah karena refleks. Nek ora refleks ya kebacut. Jepret su. Kayak zamane sing gembeleng bae. Dongane subhanallah kok setugel. Gaza, ketikat ya kenang kok ngono. Niki ibune ya kaya kue kepaduk jekuk sik ya ya Allah mone kepaduk jekuk i copot. Oke, sila enjek kan iki. Lah besok dijabut nyawane mbae jebret glebrak ragane gumlundung nang bajing kulon rikayana kepotangan bumi bajing kulon rika dipendem nang bajing kulon nggo liru lemon
ana manfaate. Kile pesmes larang. Lah besok ketemu nang dino bangas, nang dino tangi sekang alam kubur, nek dino mereka tukang kayu mbok padahal wis master nang apa nek gawe kusen mesti dino mriki sing wis diserut alus ke nomor iki ye. Men besok ora kesasar. Dino mriki nganggo salat subuh besok geblus. Oh iya kowe lah roh ketemu pada tang. Aku tek nembang men arif kabeh nyong gari Bali. Hipnotis tingkat rendah. Oh. Wong sing jane nangis ora mesti kegawan langsam kok ora. Karena bungah banget lari ka Bali Kang Brebel, Pak. Padahal ora gawe duit. Ana tangis. Tangis kang wengis jroning tias mandelong. Oh, kadya pecat toyit mane. Kingking kambah margiya anelongso anuju diri. Tiba rok kesuluke kang ndi buka nang internet Narto Sabdo dalang nalku yang senengan dalang Narto Sabdo dari ceritanya netes kaya pengajian orang kayak ngutan ya mbak alah apa pengajian kan pangkur kinandri gambo kejane kanggo gamelan ya main ning regane beda ini ya bisa nego wong online sih. Ketemu jebret nalika ana ketemu lah rika ketemu iya sayo barang jaluk ngapura maring Gusti Allah muga diwi dalan padang. Lah nek kantor ora dinomeri nganggo salat subuh geblus aduh salah ki. Ora dadi ki. Apa iya lah. Wong rika mobil karo nek kono kaya padha bae Avanza lah ku keduren koplinge kan nang dijodone. Rika senengane wajas nek koplinge senek kaya dadi kangkere. Wong serandal bisa kan pada bae dematu geblus nerika ke tungkak ke bengkong mesti. Ora. Geblus ketemu nek nganti salak. Aduh dene ki kaya Levis kandel, masa dicelingak temenan celeng. Lah salat duhur kowe warnane ijo, Bu. Nene kasih setengah umur kowe sih angel omong-omongane. Kowe aja kaya kowe, Dek. Mbah, eling, rusak elingno, kuteli uyuhku. Bukan mangsane kuteli tekan. Salat yang ngenteni khusu. Khusu yen wis mati. Ana sing takon Pak Basuki napa dene sing batal kenene, sing batal kenene sing diwudoni kenene iku. Mari kan mbok lara matal gawe dokter sing disuntik bokonge ora ireng-irenge. Oh iya. Bene sadar. Salat dhuwur kapan rong rekangat kanggo njalukaken ngapuran iki, Bu. Nyelang sound system sewengi pira ge? Pira? Jutaan apa mantanmu udah anak kortingan? Yo. Ya, anu nek ya mbok umpane nyelang ya paling ora ya kas paling ora 300. 300 wis sewengi lari kan nyelang mripat maning Gusti Allah 55 tahun ora kuat dunyane iki kanggo mbayar. Kudu dibayar nganggo salat dhuwur tok kowe. Niki ibune diwe mripat iki cantik banget iki kemedhepe beda karo pitik. Untuk deleng nasi pitik nek pitik kemedhepe ngene lho. Dari kan nek kemedhepe diwalik layu kakange dene kewalik yo. Ibune bisa weruh lah bojo gagah. Ngerti bojo gagah nganti-nganti eleke. Mesti ngati-ati. Lan iki dongane Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tibay. Ya Allah, sawise tuwa nyong diwe peningal sing bagus. Peningal yang ngaenal yakin uyanan neraka bener ora keton. Lah sing rong rekat di kuping, Bu. Kuping nggih dimulai didongane wong wudu kan kupinge didongani ya, Bu. Ora umpama ora didongani mbok kesuwen ya. Nggih niate ke kuping besok krungu pengundang ing swarga. Asrine ora kuwi asa kosok-asa kosok ora jelas.
nang ati yo didongani kesuwen nang gelangkala kabanyu. Allahumma asmi'ni munadiyal jannah, ge sing kiwe latusmi'ni munadiyal nar, si kuping kiwe kuwi ajak krungu pengundangan neraka. Sebab apa? Kupingnya ora terlatih bahaya. Nang sanding musala diadanan seru kaya ngapa tetep ora krungu. Terus main game sih. Ana terlatih beda. Obor jangkrik bener ora terlatih ketipu batire, kaya jangkrik sungon gedubur. Kaya siapa lupa lah rebel. Sungon kae. Pasti ping gumedhe gasir. Banyak krungu salatu khairu minan naum grenjal bangis mlebu. Anak Jaka kluruk yang menik udhkurullah jane elinga sira maring Gusti Allah wonten terlatih nek ora terlatih ya kuku nuruk koah. Tuku kayu mebel ya ngerti wis di plestur bagus mewah di ketok-tok ketapang. Dek dah gila laban kurkene tok kual lebihnya kan orang terlatih si kepriwe besok mancing suarga bu suarga buat malah tarang mengal oh kayak kecemplung temenan oh. Neng nanti orang dijalukakan ngapura semumpuk mun ngomium fahum layar singun geragapan iya neng orang disekolahi karo kira orang disekolahi biar orang bisa ngelukna ini budi orang dan moga-moga kita bisa besok bisa jangkep. Amin ya kena ya kena wis bengi. Kanton salat ngasar ya Bu men cepet. Salat ngasar kuwi warnane kuning. Kuning kuwi cara lampu merah wis stop. Hati-hati aja ngebut teman-teman mau ketabrak, ketabrak tunggal ika. Sapa gemen sing ora kedanen ibune mien agen nom sikin ndi? Bakakung gemen sapa sing ora kedanen sikin ndi? Kemudian mandeng geseng lirik merkitik siki yang melaku ini miring ya vertigonya gangot kemudian orang ngantar idza zulzilatil ardu zilzalaha orang ngantar lah baur-baur kan apa anak-anak gina kiamat sengenge kang kidul lah nek vertigonya angot kayak gue bok ngambil kayak gue kayak gini nangkene bok menungsa kadang-kadang cok ayo. Eh moga-moga moga anak kula padha pinter, maju zaman kuwi maju, Islam kuwi maju, Indonesia ya maju. Kanton niki kanggo njaluk tangan loro. Ki mulai didongaken Allahumma atini kitabi bi yamini. Ya Allah, moga-moga nampa buku ngamal nganggo asta manis. Iki ya, Mbok. Ada adalah tasmi'ni munad apa antuk tiyani kitabi bi simali. Ya anu diparingi jajan teng budhe ya, Bu. Anu, Dek. Nggih, Mbah, pakai asta manis saru itu. Hei kuwe. Masa ibu neng perintah kaya karo Gusti Allah ngene son gawe gue ora dibelenggu tangan ki berkah mbak mulane ditutupi ki sing elek malah ditutupi ki kerjaane tangan ki ketone elek sepele ning malah nasah ibadahe gue nganggo sesuci nganggo cebok nganggo apa mesti nganggo tangan ki tangan-tangan ketone gagah ning pegawaian mesti sing main ning sing ora jelas. Contone Rika gimana ge karo bakalane urung apa-apa wis iya, kok. Satu aja nyong melu kowe kyaine lah, bodho-bodho nyong lubut biyen iki. Karena ngencengna ati mireng. Salat diteken iki. Ana ya muqalibal qulub sabit quluban ala dinika wa tongatika, Mbah. Kula nu kiye pidato kae iki agak ora payu-payu ya, Mbah. Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya tangawu, iftitah ya tangawu. Ya bismillah. Ihdinas siratal mustaqim. Anak lakson dindin. Pikirannya gantinya. Anak mau ngundang apa ya? Setannya ngomong itu. Yang kita tek-tekan. Agi sholat. Nek mbah ya ora. Mbah kiai wis tingkatan sarengat. Toreko hakikat. Wis mukorob. Wis beda. Tajaline wis beda. Nyong. Ya tekan ceng nas agi sholat sedela lenceng bahasa agi ruku ini kanak-kanak assalamualaikum ini temenan kaya ini saya tanya mantan-mantan kru nunut ngiyub dek waduh
Ning ya terus bae wong modal cilik aja bubar. Tenet maning agi salat. Lah sing kiye? Sing rong rekat kanggo njaluk kaken ngapura sikil mene diwudoni bu sukune. Allahumma sabit qadami ya matas butu adamu oleh ala siratal mustaqim. Ya Allah, muga sikilku besok tetep nang wat siratal mustaqim. Lah rambut siji diparasewu ya landep banget lah. Lah ibune apa? Ngomongkan sing go salat kuwe besok dihadiahaken go tunggangan. Apa bisa Pak? Bisa. Wong nek ana wong nang donya iki kan apa mending saya ini bisa melaku wong kuwi glugu dideleng bisa dadi montor kok didol sih. Kuwi menungsa, Pak. Lah Gusti Allah. Gawe bumi langit saya sine teh yang gawe kuwi tapak tangane bidung lho kul-kul gawe mlakok nang masjid gari dadi tumpakan orang teh. Wong lemah dideleng bae kaya iki dadi mobil kok ngono-ngono. Dol sih. Ya kepriye carane lah. Sampun ipun wonten apa? Muga-muga niki besok kena kanggo tumpakan apa wajib. Kantun salat ngasar. Salat mah wernane abang. Nek abang kuwi jan stok temenan. Salat misa wau. Salat misa, salat duhur kanggo njaluk kakene mripat loro, terus salat misa niki. Salat kuwe kok ngasar niki. Kantun salat maghrib, Mbah. Maghrib niku wernane abang, dadi stop temenan. Kowe kanggo njaluk kaken ngapura besok nang apa? Bolongan jungur loro yu. Kowe kagem nom kemian urung apa-apa wis slenjeh, wis serop, serop. Nang selok, nang sodong. Nanti arep ditang apa nang nang jam 7 nganti arep disantuk labang. Kemian diomong aja kaya kowe deh, wong urung mangsane. Ya men deh, kreseh iki guri-guri. Nyatane siki sing diomongna dosa nyatane temenan. Nyata. Lah siki ibune ngajak, "Lah nyong dhe anak wadon lah pasane tiru aku lenje kan ora uli." Lah nek ibune njaluk, "Kowe nang dunya, mulane besok diwudoni, Allahumma arihni duh Gusti muga ambu-ambuning swarga ro ikhatal jannah." Ki bluetooth, Mak. Bluetooth. Nyotek ngomong mandan jero ning muga-muga ora saru dikate gawe Kiai Asem Sari, ora saru ning Sari. Cerita cungur irung kan jenenge ndeleng nang TV kan Pak Polisi duwe biasanya binaan anjing pelacak. Anjing pelacak dilatih beberapa tahun bisa ngerti dosa ke pembunuhan, ke narkoba, pencurian, bong. Masa kula urip nang aring sanding musala Al-Maghfirah 50 tahun orang ngerti ke swarga ke neraka. Wek cungur bodol banget. Kalau ngomong jungur gue ini orang kepenak. Ini yang jenis main karambol. Trik bicara ngomong aneh cepat yang dituju anak-anak. Etika bicara dengan kata lain itu. Jadi ya bededeng. Ibunya ngomong praktek be praktek. Irungnya orang dibersih, jenengan rewang barang gawe orang asing merek. Oke. Rewang barang gawe ibune ora sing merek. Pas lagi nyanding bakso apa masakan enak, cungure ki ana upile nyumpel iki lho. Kebe nang dunya ora nang sing merek, ora nang regane. Ngono arep mangan bakso apa is. Tenang. Allahumma arihni raihatal jannah kula kali bae. Muga Allahumma arihni raihatal jannah gumblutut swarga subhana rabbiyal a'la wa bi. Amdi. Lah kanten sing serekanget piye iki? Bejating dunya iki. Kene kadung ngawur, oh ril cilik. Bego bakae obe diuntal dilat iki ilang. Lah iki bisa dadi selamat ya kiye nek panten Allah, Allah ngonuntun iku. Menane apa? Ibune bisa selamat ya kiye. La haula wala quwata illa billahil. Ya monggo dadi insinyur, dadi dokter. Oke, okay. Nah Allahumma angin ini ngalat dilawati kita. Sawise Tuhan dilalah akeh dikiri. Kanton sholat misa warnane peteng ireng mbah. Apa nang alam kubur padang ya padang. Wonek nyong merem be padang ge. Ibu nek merem padang apa peteng? Lah ngelembo lah. Kulo nek merem padang ge keton kabe kondangane.
Nek melek kayak gitu peteng, urung panen apa ya? Wis sing guyon tuh, sing urusane mandan temenan, sing buka kerohruan tenang kitab dako, nang apa rika mbae nek sare jebret padahal peteng kabeh kamare, bahasa wis mubeng layap liep pengaluyuk, kanak-kanak liep jembrang ketemu karo anake wadon nang Jakarta ke priwe jajal. Ki urung mati wis dilatih. Nglindur. Nang apa mah? Ngimpi-ngimpi ndoyo kaya kong gembrung. Nyok karo mlayu, wateke sih. Wong wadon ya iya wanulik turu karo reang. Mana riep ya. Nang apa yo ngimpi-ngimpi ndoyo kaya gandarwo iku. Oh, kudu gandarwo kakange bukan njukut salin. Iya mantan mambu damen. Kanggo njaluk kaken ngapura apa Mbah loro siji dada gengsine jahil metakil kikir nyunduke menir ngujub ria sungah pamer sombong. Lha kaya kula nu tukang pidato Mbah nek kuli ngomong orang andi sogi mandan sungah sendiri ora dadi arep ngomong setitik lambok ria ya orang ora moni nek tekelos semoga-moga Pak ama binikmati robika fahadi. Niki lan niki men bisa ne mandan ikhlas, bisa khusyuk diantem nganggo trisula, tri ke telu sula landep lillahi ta. Terus engko sesuk belajar ikhlas. Ya ning sini. Lah sing serkati geger besok ngenteni nang dina kiamat suwe banget sih. Lho mriyang rong apa mriyang sebulan baru larabat ora kepenak pun mriyang apa ngenteni dina kiamat. Tapi nek jenengan pancen keterima nam kanomil ngales turu kaya penganten anyar grenjal wis lah wis kiamat. Panas temen ki dene srengenge ditokaken iki diturunaken ya rika wis duwe jimate wong Islam. Nalika critane srengenge didunaken kurgane sesentiling telak, oh wis njenengan wis suwe. Lah kene wudu sih, ngusap setengah sirah kan besok diubi-ubi njaluk iubi-ubi nang kana. Paham, Mbah? Allahumma adillani tahtadil ngarsika yaumal ladila illa diluka. Ya diterki ora wong sing iki garis sinting banget. Allahumma du Gusti Allah adillani muga ngiubi-ubi tuani dateng kula nang ndi? Tata dilingar sika ing dalem sa'i sore ngandap Tuhan kapan ya malah dilingar dalem dinane orang nono jinise iubi-iubi ku maujudun maujud illa diluka kejoko namung iubi-iub Tuhan terkip kuna klasik arah sih men payu karena sing kepengen kangen terkip lawas kemien ayam Mbah Yusro kan terus jomboran masanya sasa menipun kantun apa rong rong rekangat kanggo njaluk kaken ngapura iki lambung ki wetengan mbok nyong gemen nagi nomurung nyantri wal kedual uli golek rezeki mbuh batal mbuh halal sing arti dahar nganti rembes maring anak putu mah sawise nyong karo tuwa wis tanggung jawab dunia akhirat apa aku sik wis eling aku tak ngibadah maring Gusti Allah kanggo njaluk kaken ngapura jane tak ruwat aku njaluk getih setetes Gusti Allah sing halal daging sesuwek ya sing halal balung setemplik ya sing halal wulu selembar niku sing halal paribasane aja nganti rembes tekan anak putu wis Allahu akbar wis mandan wengi piye lah kula wasiat ibu-ibu muga-muga gek sing jenenge ibadah salat ana rasane ibu-ibu diwehi panjang yuswa sehat ya wong wadon maning kesel lan sing pinter guli momong anak putu ya Bu men aja temu iba maring jurang kebodohan ngono dadi insinyur dadi dokter dadi profesor dadi kiai monggo lah kula kali mbae sing wis maju tua ya bingung sopi rasulillah kelawan teken iku ihdinash shiratal mustaqim nau katen lambe kula mbel-mbel wis arep tiba sane sedal saya apa disambung malih muga-muga kula li ngomong mbok nyrempet manah panjenengan wong ngomong warna-warna yang nyrempet ya muga-muga jenengan asem sari ora saru dadi sari ya niku ingkang kula suwun nasru minallah wa fatung qorib wal ngafu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sing teras dongan apa nggih monggo sarang-sarang dong Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
Sayyidil awalin wal akhirin wassalim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli ashabi rasulillahi ajmain. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa jil karim 'azimi sultanik. Allahumma salim dunyana wa salim ukhrona wa salim auladana wa salim duriyatana wa salim akmalana ya Allah min afati dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Monggo kita akhiri sarang-sarang walhamdulillahi rabbil alamin. Monggo selawatipun.